Kadang ana wong sing milih meneng padahal iso males. Ora kabeh meneng iku kalah. Kadang ana makna sing luwih jero. Wong tuwa biyen tau ngendika, wani ngalah luhur wekasane. Tembung sing sederhana nanging butuh wektu kanggo tenan-tenan mudeng. Ana kahanan sing luwih becik ora diterusno. Duduk mergo ora iso nanging mergo ngerti yen diterusno malah nambah abot. Ana sing milih ngalah duduk mergo lemah nanging mergo luwih milih tentrem tinimbang ribut sing ora ono enteke. Urip ora mung soal menang lan kalah. Kadang sing katon meneng isih nyimpen akeh pikiran. Lan sing katon ngalah justru luwih entuk lega ning jero. Mergo ana sing luwih penting tinimbang mbuktekno sapa sing bener, yaiku njaga ati tetep tenang. Lan saka kono biasane wong luwih ngerti yen ora kabeh kudu diwales lan ora kabeh kudu dimenangno. Wani ngalah luhur wekasane. Kadang ora langsung katon hasile, nanging pelan-pelan nggawa tentrem sing luwih suwe. Lan saka kene saben wong biasane duwe cara dhewe-dhewe kanggo njaga atine tetep ayem.